Udeknya mewah to, aku seorang rono. Tadi kan Mbak Dek. Boleh lah satu. Iya itu waktu balik. Aku omah mangkat. Wong iki mbok tandur dereke. Anu mak, antar men mbok ni wong iku. Mbok Ini. Eh lembah tuminam. jam 10 balik. Ape ndeleki. Golek ngarep kae. Legi Ini iki. kan Mbak. Dek lah sampe nang ya teng do. Tak kena mek duduk sini sebelum teko wis. Nama napane ndak? Sedepek. Heeh. Saking pundi? Ngundang. Lang boleh rahmat ngono. Lah ora ngono sing anake iki kapan ke yo rene. Anake iki yo. Kita tantone ning lawang ngono, mbok. Kok ana wong edan piye? Aku ge ngono. Lah aku kan aren wong tak karo nang lawang. Nek tangane reneng amaten. Iya, Ngomong durung tawon ya digembok. nang jumuk ke yo lor kali masaran 10 kali. Boleh boleh. Heh, Punya Mbak Bui men to. Kali mas apa? ngene adine mbah senat mbah satu mau pun kene. Heeh. Tek inako penak contek mak liyane ta kena. Iya, aku kan tuku kuwi nak aku. Aku ya larang. Iya. Pak Diman yang masuk ke panggil agar-agar. Dengan